Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku Njodipati apa dene Madukara ingkang wigatinan njihake kelawan Kakang Nayantaka babagan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrapta ning negara Ngamarta ing wigatine tepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Projeng Indraprasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun nata ing Ndarawati kelawan kadangku Kaka Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing Inu. Dene mengkono pangandikaning Kyai Prabu Darmakusuma nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.